klingklong numpak antong. Klingklong. Gaya-gaya saeko santet kang bolong. Ati enak jangan dene gaya sembarang. Iringane nang gendang rebah-rebah. Ilang samaratiku ora sumelang. Ora cemprang mandang goyang samarang. Ketoke kok adem to, Bu? Masalah bajan kok disok es. Kok disokes. Sumuk Pripun? sore wau Napa lho? sumuk. Oh nggih. Napa to? Apa le? Sing dikersake napa niki? Oh badhe nyanyi. Oh nggih, oke. Kene Dang. Maju. Ya nyenengne cah nom rapopo. Kene maju Dang. Monggo. Diserampatke sik. Serampatke. Pak Misni nggih monggo, minggah monggo. Nggih. Ora apa-apa, Rapopo los sah kene kok. Mumet biasa no. Diserampatke sik sing beksa Pak Misni karo kadang-kadang kanca taruna, Tarang Oke. Turna. Iya. Ya, sepote serampat. Ayo. Kopi aja ditata sik. Ajang jari balap radan ning kalopon narasah lipung atiku kayono salah gabung saya nambahi bangun dasar ayu lancerune ora mokal hatiku me mesama sedih aku wis riman kenatan dotoku kangen gurita wengi tak sali wong tresnaku tak bisa Nggih, dos pundi Pak Misni? Menapa ingkang dipun kersaken iki volumene rada tambahan Mas Gondalan. Cekel Mas. mikir sik. Kok abot men. Lah lek kowe ngowel nyapa kowe mah kok munggah panggung. Oh, joget. Dicekel to mikir sekne. Heeh. Wong nyekel mikir wedi bludos sirahmu pisan. Jakmu iki ki padha karo sore mau yo. Piye? Sayane kok darah tinggi pe. Oh. Lah Iya. sik to dijumel niki dicepeng sik. Ngaturne Pak Dalang Sugeng Dalu, Pak Dalang ngono lho. Mas sinten asmane? Sugeng dawuh Pak Dalang. Sugeng Dalu, Pak Dalang. Dalu, Nah, Pak Inggih Sugeng Dalu. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Kula sampun diparingi kesempatan Kula diparingi kesempatan minggah wonten panggung. munggah wonten ing panggung. Oh, Mugi nggih. panjenengan Ing panjenengan diparingi panjang yuswa, paringi panjang yuswa. kathah rezekinipun. Paring rezekinipun. Kula Amin. mriki wau mbeta dompet. Kula mriki wau mboten napa-napa pun sawerane pun kula brojol ning keng mburi. Nggih mboten napa-napa ketok munggah ke rupane pucet ketok aku. Nggih. Oh Nggih. dadi jenengan badhe nyuwun joget. Nggih. Oh Joget nggih. kene mbelu sih nggih. Niki podang kuning. Tayub. Podang kuning terus ditayubke. Tayub. Gonggo Mino. Gonggo Mino. Heeh. Wis sitok ae ora usah ngajak koncone. Dompet ora usah ngajak koncone. Nggih, ngadem mriko lho. Yen mboten pareng nyiliti anu sapa iki kamera. Nah, mengke dipirsani jenengan wonten channel Ki Yatno Gondo Carita official. Heeh. Ki Yatno official. Mesti Yatno kok Yatno.
lek Yatno idol kono ya. Ki Yatno official. Kok didelok gambare yo Official. Lah nggih official. Kok didelok gambare. Mbasa HP nggowo, dompet ra nggowo. Nggih, monggo sing penting semangat nggih Mas. Nggih, Pak Mas sinten asmane wau? Mbah No. Wong sik enom kok diceluk Mbah. Yuk. Ditayupke terus babraske sender rewe-rewe. Heeh, oke. Oke, jarinan sender. Oke. Yuk. Iki apa gini? Anu aku mau. Sop apa mau jenenge? Podang kuning. Podang kuning Pak Mundutan niku. Ya. Ditayupke. Ngadep kamera lho, nggih. Sik to urung. Urung sik meneng sik. Tak warai meneng sik meneng sik. Rada renang. Ngene kamera. Yo. Ngono lho sing kaya gagah. Esuk amane ngomah wis ora krasan lomah. Wis jan koyo angkrok. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Kene loyup. Mobang miderangkan kok ngiteri ora krasa lho Mas esuk awan nganti wengi Mbah Yatno mane yereng ati liya kang nyambang keleyang tak sawang mencok neng pang lo Mas kekancangan tak rendik kaketoman sarwi ngoceh dheweke golek bencokan lo Mas kalau gawe tak suwon Mbak Ajeng ngece padang kuning agawe pikirku koming lo Mas selera tira tak sawang tambah manis iba bunga yen aku nyanding selirane asik rata kalatiku kaki wang liat lo masih kleyang tak sawang mencok nang apang arah madu atiku tan saya ndatra tak sranani tanah pikat kulute beno asik kok enak lo Mas Out. Ya.
tirai tak salah tambah manise ibu bunga yen aku nyanding selirane lho Mas ora bakal atiku ngaki wang liyan lho Mas yen si podya andut ati kebranan ora mandha atiku tan sayang jatra tak seranani tanah pikat mulute beda kepenak Jan. iso mandek lho Mas sampun nggih sami-sami Sami-sami. Jan. wong arep medhene ngene-ngene ora nyawer ya wis ora nyuwun apa-apa kok ya muga-muga marem nggih Mas khususipun panitia kanca-kanca sinuman matur sembah nuwun sampun napa niku ngladosi kula sak kanca Oh, amin. Nggih, nggih. sampun iki Mbak Nggih, nggih, gentos nggih. Nah.